Huwa kadzalika. Lan ya kaya mengkono-mengkono alju luwe niki wau. Min ulumiddini iku setengah saking pira-pira ilmu agama ma utawi ilmu yasiru kang dadi apa ma iku daukon kenoden icipi utawa wusden icipi fayak mulu mongko dadi sempurna apa ma fayakunu mongko ana apa ilmu iku fayakunu mongko ana apa zalika mungkono-mungkono ilmu iku kalbatini kaya batin bil idhofati kelawan den sandiaken ilama maring ilmu qabla zalika kang ing dalem sak durunge mungkono-mungkono zauk niku. Dadi napa niki wau ilmu agama niku bar diji ngene kitab terus dimaknani terus dimangerteni terus dilakoni niku kaya eneng sing ilmu agama niki wau wis kenek dirasakno ngene. Jadi ora padha karo nalika jek kur diji tok dipahami tok. Tapi nek wis dilakoni ya diwaca maneh kitabe ya dilakoni diwaca maneh kitabe wis pokoke dilakoni umpama wiritan ya wiritan niku iso ngicipi utawa ngrasakno ngilmu ki mang. Nah, terus ngilmu niki wau sing zauk utawa pengeroso niki wau kaya diarani ilmu batin sing kitab lagi diwaca niku kaya diarani ilmu zahir ngoten. Dadi ya ya sakjane ya ora usah diarani ngono ya ora apa-apa, tapi kaya ngono lho maksude. Fa furriqa mongko den bedakaken baina ilmil maridi ing dalam antarane ngertine wong kang lara, ngilmune wong kang lara mesti ngertine wong kang lara utawa pahame wong kang lara. Paham bisih hati kelawan sehat wa baina ilmi sahih lan ing dalam antarane ngertine wong kang sehat biha kelawan sehat. Jadi ora padha ngono lho maksude pikirane wong mahami masalah sehat niku pas dhewe lara karo pas dhewe sehat niku gak padha ngoten lho maksude. Jadi mungkin pas dhewe lara niku diterangno masalah sehat niku lebih paham bahwa sehat itu segala-galanya, sesuatu yang mahal. Tapi nek pas sehat diterangno masalah bab sehat niku kaya dirungokno piye ngono. Maksude ngoten niku. Jadi ora padha ngoten maksude. Ora padha. Fa fi hadhil aqsami mongko iku ing dalem mongko ing dalem ikilah dumduman al arbaati kang papat tatafawatu kacek-kacek sapa al khalqu wong walaisa lan ora ana iku fi syai'in ing dalem suwiji-wiji minha saking arbaah apa batinun batin yunaqidu kang melawani apa batin az-zahira ing zahir bal yutammimuhu balik nyampurnaaken bal yutammimuhu balik nyampurnaaken apa bal yutammimuhu balik nyampurnaaken apa batin hu ing zahir wa yukammilu lan nyampurnaaken tegese nyampurnaaken apa batin hu ing zahir kama yutammimu kaya oleh nyampurnaaken apa alubu pati utawa santen utawa isi ngono ya alqasra ing kulit wassalam wassalam maksudnya ya yes, wassalam wis bar keterangan bab iki lho ngono wassalam ngono. Al-khamisu utawi kang kaping 5 iku ayu akbar ing yen to den takbiraken apa bilisanil maqali lisan maqal an lisanil khali saking lisan khal fal qasirul fahmi mongko utawi wong kang cepet pahame iku yaqifu ningali sapa qasir ala zahiri ing atase zahir waya taqidulan nekataken sopo al-qasir hu ing napa niku lisanul hal nutkon ing rupa ucapan wal basiru utawi wong kang anduweni peningal ati bil haqo iki kelawan hakikat iku yudriku
nemu sapa Al-Basir asirra ing rahasia fihi ing dalem lisanul hal. Wa hadza utawi iki lisanul hal iku kaqaulil qaili, kaya pengucape wong kang ngucap qolal jidar, rupane pengucap qolal jidar. Kola ngucap sopo aljidaru tembok lilwatadi maring paku lima krono opo tasuku nyigar sopo sironi ing ingsun. Kolan jawab sopo watat salta kono sopo siroman ing wong yaduku kang nutuk sopo man ni ing ingsun. Falima mongko krono opo yaduku tinggal sopo man ni ing ingsun waroi ono ing mburi ingsun al hajaro ing watu alladzi waro ikang ono mburi ingsun. Fahadha mongko utawi iki contoh contoh kolal jidar iku takbirun nakbiraken an lisanil khali sangking lisan khal bilisanil makol dikelawan lisan makol. Wa min hadzalan iku setengah sangking ikilah dunduman pauluhu utawi dawi Allah Ta'ala mahalur sepaloh summastawa ilas sama iwahiyya dukhanun faqala laha walil ardi tiyatau an aukarham faqolata ataina to'i'in qolata ataina to'i'in. Summastawa mengkonuli istiwa sopo Allah ila samai maring langit wahia khali utawi sama iku dukhonun rupa kukus. Faqala mengko dawuh sopu Allah laha maring sama walil ardilan maring bumi iktia teko sopo siroluru sama karo ardi tau'an khali nurut aukarhan utawa khali kasereng. Qolata matur sopo sama wal ardi ataina tumeka kula ndugi kula to'iina khalih wong kang taat. Maksudnya niki setengah sangking Gusti Allah ndawuhi nanggone langit lan bumi ngit langit mi bumi nang rene ngono ra gelem rene tak seret. Niku dawuhe Gusti Allah nanggone langit lan bumi. Faqala laha walil ardi tiya tau'an au karham faqalata ataina to'iin. Ngit langit mi bumi ngrene dawuhe Gusti Allah ngono. Tak seret to nurut. Ha ngono maksude ngono. Allahu akbar. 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 Allahu akbar.